bar mulai tunggu mret karo ngarit pemirsa seperti biasa. Ape gak ngarit ya ora pega ndelalah pake mulai kerja. Mesine bobrok meneh pemirsa. Dadi iki guyang pedet. Wis diguyang kaya ngene. Kok dilebokno ning jero. Wis dadi lulut. Ben kulino pemirsa. Kok nek kulino dadine ben manut. Walah sikile gibal kabeh, Pak. Ora ndambok lebokno. Kemungkinan sing siji diguyang ning jero. Oh iya, metu, Pak. Nah, lanjut. Ki mau lah tepole ku yo. Kan adem. Gak mbok lebokno sik, Mang. Gak usah. Lah kuwi ndi sih? Ki lho soroke nganggo saya rusak di meluduk, bukan meluduk lah angel. Kos, kos, kos saya, kos, kos. kuwi ambek mbok keruki jane malah mbluduk, Pak. Oh atos ya aku. Kos, kos. Alhamdulillah banyune metu. Kos, kos. Hah? Ya kita atos. Iya engko kuwi dinepno. Bar mbok telesi engko ben sik kok seprapat ngono. Oh iya, nyeluki bature. Segeren tapi iki, asline segeren. Tapi ndekne ape mangan, wah iki engko pakane lak syukur kabeh, Pak. Kenek banyu. Lah sik bar tak biuki urung dipangan kok. Mang. Lemu ya Pak saiki ya. Lemu, sapine lemu saiki pemirsa alhamdulillah. Soalnya ora kaken. Ape gak ngarit gak mentolo. Tiba sida ngarit wetenge gawedi. Wah. Gak iso banter yo. Wes, ben duduk sik. Ben duduk sik lagi dikeruki ya. Engko kelaran, Pak. Wah. Aku nggo arit tok, Pak. Wah, mani. Pitike njaluk mangan ki mlebu. Alon ben gak kuwi. Ketoke genah arit Pak dawa. Ana danganane. Hah? Apa buka kok? Jane aja ngantek gimbal kandel.
Mari yo banyune yo gak tau metu cah yo jarang. Wis sisa tombu rek Pak dhuwure. Dek kae cilikane lulut ya padahal. Teko lu teh. Lah yo lagi teko lulut e. Mari yo ora tau didemek cah. Sikile kuwi lho, ngisor. Abene duwi. Waalaikumsalam. Anak wedok mulai. Hah? Alhamdulillah rezeki anak soleh. Iya. Korenge ombui Pak dhuwur pi. Kuwi lho ndek sikil pi ngisor. Lentak wedi. Lah kuwi lho. Dalem. Lah kuwi Lentak. elon nang ngerukmu aja mbok gas. Itu bancar kok Pengennya makan. makan. Jangan awe nek ngombe iki. Syukurin. Apa di sana? Nggo koneh awi aja seputan ngono. Ini kemarin di. Karo biasane Kan enggak ada penak kuwi seger. iya. Iya kok aku kok kecek. Yang biasanya. Ya. Heeh. Mbok lali aku kuwi. Mari kowe ngegas ora ilon sruk-sruk ngono. Nek kowe nek kowe ya, aku mesti lentak. Malah Wis terus kadung kowe kok. Aku wis bar aduh. Aku wis bar aduh kok mbok kon lentak.
Dadi mang sikile luwemah tok. Engko siram pisan, Mas. Segeren lho penaken padahal. Ndase gak mbok siram, Pak. Lah terus kabeh ya. Bun-bunane. Lho kuwi lho, bun-bunane. Gosno rene ya. Engko bun-bunane ben adem. Lah ben pikirannya biar jernih. Lah ngono. Kupingnya coba kenekno. Oh, gede wakih ya. Irung-irunge. Ben resik. Mumpung gede banyune kok. Bathuke. Oh wis. Tek ireng gak mbok kosok yo. Oh meneng segeren soale. Lah iya. Lah nek ora yo kualane kowe tetepan. Oh, sikile wis tak resik. Lah kuwi tak ndo ben putih. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh. Pedhetem ndang lebokno sikile melok guyang pisan. Ben resik. Jemburik. Oh sikile kuwi udah lemah tok. Lah nek kuwi mbok kulinakno ngono kan gak nyelentak Pak sampe. Kayak anak aman, Pak. Coba. Oh, mbok demek begagah. Gak nyelentak. Segeren. Heeh. Enjoy. Pentile arek gedhi yo Pak yo. Kuwi sikile piring rusak. Semprot banyune akakuno ngono kuwi lho lah ngono. Oh gak piye ora. Lah yo.
Ki mang mare jigaran mau. Kan betane njaba. Segeren. Jane nek metu terus ne ya resik ya digoyangi. Terus aku nih, aku ini jepul. Ndah salin, ndah salin. Dan betul aku. Nang dina. Gas. Ora mbok nekno gas. Kuwi lho wis. Ora ini ya. Tidak mati-mati. Tidak iwi kok goblok iki mandan. Duwe iki ya rese ya Wis kowe terus. man mau kecil kok. Banyune engko nek ra metu, Kok malah iki mopo metu ben resik kok malah mbok kerjani ae. Usil meneh wi. Usil lagi. Sing tahu sing apa mak? Kae katut lemahe cek coplok, Pak. Wis fir anu ku yo. gas kos kos. Berat kakak di sini. Wis resik daripada ndek mang. Ini kicek, Pak, ini Pak. Kan ku jaga ke aku datang Dan salin. melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Apa metua? Sikileme melo mbok siram mak resik leh, Pak. Ora tok. Gedhi tenan iki metune. Sini mas ini. Mulane pemirsa, gak kondo-kondo wis do omah iki lho. Salah ya. Iya. Wis diparingi sehat walafiat, pulang pergi selamat. Kemang kokono jam piro le? Tok, lima. Hah? Lima. Arek makane pengajian le. Nekane mau kedua rokonan bisa di. Oh gak, lho, duwe. Aku mari motor gak iso nggo montore Pak Mi. Ya, Mak. Hah? Komandan Pit. Pak gelem ora? Belum ya, Pak? Dari stokin. Ya. Diku Pak nak. Stokin kok kayak sudah. Pedot. Lampune mati lagi. Mas Andi pulang, alhamdulillah. Kayak anduknya kepi delok. Hei. Anduke lu.
Wis. Wah lah rupane Masya Allah. Gak tau disemprot. Sebelah sini duit ora lho, Pak. Abene pengajian nih. Loh, Pengajian wis entuk bar. tikus. Pengajian. Hah? Pengajian wis bar. Kucing entuk tikus. Aja lerono ndi. Aja lerono. Andukmu klonthi dadi jewer. Montor anggere digomleh kok. Dandan. Wis make gak tau numpak montor dhewe saiki. Ra iso.